Neruske lakon sithik, Nduk. Ya. Engko dibacutke nek gara-gara wong penjane Mas Gareng karo penjane Mbak Elisa iki engko tekan gara-gara. Ya Mak yo ngestoke dawuh. Kirim Fatih kasih ya ke Punden Dalang. Ya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisena Nugroho wa ilaruhi para Punden Dalang sak nuswanten Al-Fatihah. Amin. Ya Mak tak dherekake ya. Mundara Kyana Patih undanging Marawatya kala samya saweka umyong swaraning bendeberi bubar gurnangga lawan pasur tambur myang suling pepandhen dalutak bandera mewah kakandha warna pindha jaladian ong asri kawuryan greg-greg swaraning kuda waneh ngarek magala anyela gandera ana begar gumilara kusuma tali mulat sancot ajincing pangrehing turangga kutha wustan kasamaran kabeh kena purba mung jer mung jer yaksa temahan ong urut saking pananggilan golongan bubar kang samyane ngali untaping Marwadyawa para sata Kurawa bidhal saking negaring Astina nalika swanten tumuju wonten negaring Sunggingwana anenggih putring saka lima Sang Bambang Aswatama nabuh bendeberi munya mangungkung swaranya gumuruh bendeberi sesauran kang kinarya tengara
pandita kang kinarya wangsit pindaka mangangan saping tawang susah angin nganti nggone yang kaleng angkung baksimiper pripun yang ngendhek anggen keng wayah lumaku tumuju wonten negari ing Sungging Wana enten dawuh napa Kanjeng Eyang lole putuku Lesmana ayo Kumara nggih bener kowe tak sarwane ya nggih sadurunge mbok bacutke nggonmu lumaku bareng kelawan pun yang tumuju ning praja negara ing Sungging Wana nggih pripun yang saja wonten wigati mangerti ya Yangker yekti ora mung sliramu ingkang keduka kepengin gaya putri ing Sungging Wana pun yang uga kepengin ngayonake marang putri ing Sungging Wana nanging aja salah tampa aja kaduk ati kajeron panampa merga nggone pun yang kepengin gayuh putri ing Sungging Wana kuwi ora kok arep mengku garwa kuwi babar pisan ora nanging mangerti ya ngger kula putruku Saraja Kusuma pun yang sayektu ga nampa sasmita saka para Jawata yen to putri ing Sungging Wana kuwi dudu putri ingkang lumrah nanging nuwun sewu pancen putri ing Sungging Wana kuwi dadi srana lantaran saka para Jawata urip bakal matedhake kanugrahan teges kuwi putrining Wahyu. Mula kang saka kuwi nggonipun yang bakal kayuh marang putri ing Sungging Wana ora arep tak rabi dhewe ning iki kanggo srana kamulyan lan katentreman ing praja negara Ngastina. Mula kang saka kuwi ya ngger yen temengko jeneng para putu Lesmana Mandra Kumara kelakon gayuh putri ing Sungging Wana. Ora jenengmu kaliyan negara Ngastina bakal kuncara anjayeng bawana Saraja Kusuma. Akatri sang apirangu ing hang aduh Kanjeng Eyang inggih Kanjeng Eyang menawi mekaten pun cetha ngendikanipun Eyang Durna bilih sawange putri ing Sungging Wana kejawi lesat ugi mengku suwijining kanugrahan iya mula kang saka kuwi ayo digege mangsani delak wancine tumuju ing kraton negara ing Sungging Wana monggo kula dherekaken Kanjeng Eyang samangke keduka badhe junjung dumateng putri ing Sungging Wana Kanjeng Eyang
Aran mawara kadyobeng angin ukila barsu kabar iku saknyatane Ujang seret minanggung Podemon kalurin Rinekong koni Rinekong kirongan Rinasa kami asih Kami sasindengan Keplok kepincelan Suwe-suwe anu jumrono bengkir Ageng gawirama Sigra saya raka Sumanding kaliling gonjang Arire sarata palwana dengaranu terus sing karsanira dening anyut Pan samara pamoring sukma Sinaksmaya wiraya ing asepi Sinimpen telenging kalbu ambukaning warana Arire sarata palwana dengaranu terus sing karsaning sun dening kanyut mulat rireng nireng sun Gusti Aran ning kamal merah ingsun Asemirata ing ngene Setatagung ing Narmada Om
Niwang Sukmana mangadili luwi. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Wong bawana langgeng. Sinunggina rabot. Ora mengko dhisik Atmajaku ing marang Garuda, Samba kusuma kilat maka. Gawe kaget mesti wae tak piji sowan ana ngarsaning pun Rama. Apa ta sababe dene pun Rama nglumpangke sanjaning para nayaka paraja ning Praja Negara Ndarawati. Marga pun Rama duweni rasa pangrasa yen to sakmengko pun Rama bakal nampa pisohan Atmajaku ya kadang ming pringgondani ya kuwi si Gatotkaca Samba. Nun ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Keparenga sakmangke andangi dumateng praptanipun. Yayi Gatotkaca ing pringgondani sakmangke anggenipun sampun sowan wonten Praja Negari Ndarawati. Ya, Samba Lunggung Kang Prayoga sampun boten Kang Prayogi Kanjeng Rama. Rimbi Atmaja Kaca Negara padha kanthi Araharja sak suwanmu ning Praja Negara Ndarawati. Anakku pringgondani. Lunamit pasang kalimat nabi. Dina vina ngiloduni dumawing tawang tuwak. Linepat ning tolak mandu. Wa Prabu. Kepareng wa Prabu amiji dumateng wiswanipun ingkang putra ing pringgondani pun Gatotkaca kepareng wilujeng sawanipun ingkang putra awit antuk berkah pamujinipun wa Prabu Ndarawati. Namung dereng lansak sampun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sadha pepodo paduka Kanjeng Prabu Ndarawati wa Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Atmajaku Gatotkaca tak tampa ora liwat pangestu ning makming Ndarawati wae tampanana. Kapundi jimat paribe dayana ing kasantosan Prayogakna sowanmu Gatut. sampun boten kerang prayogi. Kadangipun Kakang Yayi Gatotkaca padha kanthi raharja sowanmu Yayi. Kakang Mas Samba iki wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi. Angger Gatotkaca wilujeng rawipun nggih. Paman garep beruji iki. Berkah pamujinipun paman wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ha iki kula tampi dawa sami-sami mugya kaskecak lenggahipun. Sampun boten gerang prayogi sowan kula paman. Angger Gatotkaca wilujeng rawipun nggih. Jiwa udawa ya. Selamat paraptane Gatotkaca bekti kula kunjuk. Inggih kula tampi dawa sami-sami. Gatotkaca boten timbalan. Gawe kaget sotaning makming Ndarawati sowan tanpa tinimbalan. Yen to pancen para Pandhawa mbutuhake kelawan makming Ndarawati, ya mesti wae. Dawuh kelawan nayaka praja ning Praja Negara Ngamarta supayane maringake wujuding nawala kinarya nimbali pisowaning makming Ndarawati supayane sakmengko sowan ana ing Praja Negara Ngamarta yen to pancen makming Ndarawati dibutake dening para Pandhawa nanging kena ngapa malah wektu dina sakmengko iki Gatotkaca dhewe ingkang sowan ana ing Praja Negara Ndaraka. Menapa kula sampun nuwun parengaken matur. Ya ndak paringi purba asis Sumarata diake matura. Bagi sewu-sewu lepataturipun ing putring pringgondani samangke diageng mangaksami wa Prabu. Ya ora dadi ngapa. Marata diake matura. Inggih sepisan sowan kula ngaturaken sembahipun ingkang putra ing pringgondani Kunjuka wonten ngarsanipun Kanjeng Prabu Ndarawati. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Miwah kula ngaturaken sembahipun ingkang rayi inggih Bibiwara Sembadra ing Madukara
samangke kedah katur wonten kersanipun Wa Prabu Indrawati. Lho, ya. Adi kula rereng ngaturke bekti ana ngarsaning Wakmu Indrawati ya tak tampa. Ana apa Gatotkaca? Mungkin dados ning kapuningan. Sawanipun Kang Putra menika boten saking pikajenganipun Kang Putra ing pringgodane piyambak. Nanging pancen estu sowan kula menika kautus dening Bibi Hara Sembudra. Katitangken kula sowan. Kula boten sowan saking kasatriyan kula ing pringgodane, nanging kula bibar sowan saking kasatriyaning Madukara. Nalika semanten Bibi Hara Sembudra paring dawuh paring pangandikan dumateng Kang Putra ing pringgodane. Kula katimbalan sowanipun wonten kasatriyan Madukara. Wonten wigatosipun punapa? Oh Prabu, mungkin dados ning kawuningan samangke sowanipun Kang Putra boten namung piyambakan nanging sareng kaliyan rayi kuling Tanjung Anom. Iki rayi kuling Mulangkawati inggih pun Angka Wijaya. Iki kadang kula pun Dimas Abimanyu. Loh, sowanmu bareng kelawan anakku ing Tanjung Anom. Ayi, Banjur ana ngendi? mungkin dados ning kawuningan samangke kadang kula pun Abimanyu. Kula papanaken wonten madaning Kancing Gelung. Criyatanipun kacariyos samangke wonten kasatriyan Madukara. Bibi Hara Sembudra bingung manahipun jibeg raosipun. Kados ndanggen badhe damel syarat sarana waluyanipun inggih usatanipun Kang Putra nggih pun Yayi Abimanyu. Bibi Hara Sembudra sampun pados syarat-syarat rono sampun ngrawakaken Brahmana winasi 1000 sugata mbyang para nimpuna. Kinaryong usadani anggiripun Yayi Abimanyu ingkang nandhang yodi wontene gagar wigar tananduk karya. Yen mangkono atmajaku ing Tanjung Anom ya kuwi Angka Wijaya nandhang yodi utawa nandhang lelara. Ih, kasinggihan pekaten. Kena ngapa ora pamanmu ing Madukara wae? Ingkang ngupadi syarat-syaranane Gatotkaca. Menawi paman Janaka mapan wonten kasatriyan tanggeh kelampahipun kula ingkang kedah bidhal sowan wonten Prajanegari Indrawati. Wekdal sakmenika sampun wonten Tigang Candra paman Arjuna uncat saking kasatriyaning Madukara. Pramila dawuhipun Bibi Hara Sembudra samangke babusadanipun kadang kula Yayi Abimanyu borong kapasrahaken dumateng Paduka Kanjeng Prabu Indrawati. Wa Prabu Kagyatri sang kabirangu rinangkul kinempet kempet dosang rataning bawana ya kita kang walang ati ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat walah Gatotkaca wonten timbalan. ora mung pisan lakon kaya mangkene iki dumadi. Ih, keparengipun Mangerti ya. Kowe aja kaget. Adat saben pancen lagak-lagane pamanmu ing Madukara kuwi pancen kaya mangkono. lajeng samangke boten namung babar kawisusadanipun Yayi Abimanyu. Bibi Hara Sembudra ki pasrah perkawis wonten pundi papan tuning upamaning Madukara. Gatotkaca Wonten dawuh nggone Janaka uncat linggar saka Satriyan Madukara ora usah digoleki ana ngendi dununge. kewarengipun Merga mangkene. Janaka kuwi yen to uncat saka kasatriyan Madukara kuwi mung 3 perkarane. Yen to ranjang sepisan Janaka lunga meguru, ping pindhone Janaka lunga tapa, ping telune Janaka lunga mesti bakal palakrama. mekaten. Iya. Mula kang saka kuwi aja mbok masrahke ana ngersaning wakmu ing Ndrawati. Ayo marata diagetak kanthi budal. Badhe kakanthi bidhal wonten pundi Prabu? Wis ora usah dadaku kan gening tanpa guna. Bakune Abimanyu mbok mapanake ana ing Kancing Gelung. Kandhinen
sartane derekna tut wonten lakunipun Wing Ndrawati samangka bakal tinarbuka apa ta sejatine ingkang jalari Abimanyu lara Gatotkaca. Monggo kula dherekaken. Enten ana ing alun-alun Gustaken dawuh. Setyaki Kula tetimbalan derekna kelawan jengkaripun Kakang. menapa perlu ngrakit krata kencana Kang Prabu. Ora usah. Pun Kakang bakal ngambah dirgantara. Siat ditutna malang sak laku jantrane ayang-ayangipun Kakang saka ing Bantala. Kisraken dawuh monggo kula dherekaken. Lajeng kula kaparingan dawuh punapa sinuwun. Kakang Udawa Padini Samba jaganen nganan ana ing Praja Negara Indrawati. Aja nganti dom sumur ping tirta ingkang maraja saka sela-selaning Garu Setyaki. Monggo kula dherekaken. Lho. Tandro tangtu. Setyaki parat. Ana dongeng entek-entek sitemunggal patenana pamunggul apa dosane ngungguli mring sasama aja di ndak kuwalat lah iya bener kandhamu lali sumber katiwasan menungso ora tatanan bah jelah. Wah, ora pangling Setyaki. Ngadang barisaning para Satakura ing alun-alun. Ya ing tapel wates negara Indrawati.
ora pangling Kakang Surtayuda. Yo, kowe ora pangling karo aku senajan suwe ora tau pethuk. Ora mengko dhisik aku arep takon karo kowe. Arep takon apa kowe? Lah kok teko Kurawa dampyak-dampyak ngirit. Wadyabala padha macak baris ngerek gendera arep budal menyang endi? Bab perkara budale Kurawa menyang endi? Tutu urusanmu, tutu perkaramu. Bakune kowe minggat saka mangarepane Prarsata Kurawa. Yen mangkono kowe ora gelem bloko. Ora kena ikut campur urusane wong liya. Apa kelakon ning kene marganing patimu? Piye? Apa kelakon ning kene marganing patimu? Dudu pantese negara Ndrawati diku jag-jagan menungsa kaya dapure Kurawa. Babare apa? Yo. Merangi tatal ngriyaji aku kowe parat ora minggat saka marang candak ndasmu mati dening aku. Cemplungke polsek gondak mati dening aku. As. Wah. Hai. Waya. Wah. As. As, boit, ya, hei, pinter lendo kowe parat yo. Sini kau. Hut, biar pecah diadamu kaya ngene iki jalukanmu arep apa kowe? Oh, sambato. Hut. As hit haya hot aduh Sambatan yo aduh hei wah hot wah hai lo edan wah As kowe awas hit yo hai ayah ayah wah awas kowe pecah loh biar loh parat atos sih hit aduh oh aduh mati aku hot
Ah! Aduh. Oh. Oi, awas kowe. Lo. Wah. Oh. As. Oh, diar meso. Lo, ndi kowe? Hit. Lo. Oh. Wah. Duh. Lo. Wah. Wah. Asik. Hit. Atos tenan. Dudu menungso. Hit. Yo. Ah. Hit. Wah. Oh, waduh. Hit. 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 Oh, iya. Waduh. Oh, iya. Waduh. Hop. Oh, waduh. Oh, biar kowe. Hei, aja minggat lho. Ndi kowe? Ut. Hop. Wah. Raden, oh anakmu dijuluki. Wah. Aduh. Wah, iya. Modiar kowe. Yo. Sik. 3 kali. Tak delange iki 3 kali. Ora 3 kali tepuk pramuka. Nek kowe mau 3 kali tepuk pramuka. Ayo. Tak delang. Ayo sesuk baleni ra apa-apa. Yo. As. Hit. Hot. Hit. Hit. Loh. Semigat. As. Hit. Wah. Hat. Waduh. Waduh. Iya. Oh, ah. Oh. Ngiwonengen. Jelah. Kudu tak jelah. Hai. Hit. Hut.
Yo. Lho. Aku nang nggawa siji kok aku ya tak nggawa siji ae. Ati wase kono nggawa siji kok nek aku nggawa loro, kok nek kono ora kuat ayo to. Atos sih. Bagus. Ya, kena toh. Wah! Wah! Walik ngayojan mau ngarep modar kok kokean kiprah barang. Ada ya. Lah setan kowe iki ra. Pripun, Mas? Kowe nguncalke gada sak geleme dhewe, dede kula e. Sing nguncalke dada dede kula. Dada sapa? Gada maksudnya. Lah iya ngenengi sirahe wong tuwa ora yer-yeran ora. Piye? Sor edan man. Jebul Trimurpun Setyaki ngadang wonten ing tapel wates negari Ndarawati. Aduh. Sapa meneh mungsuhe? Mboten namung Setyaki. Kula sawang ing maju kuwi Gatotkaca. Wis kana mundur. Nggih. Nek mung Kurawa kaya kowe ming damen-damen. Rumangsane apa? Kene sing urung maju kene sapa kene? Man! Wah. Seduk iki. Ngapa? Man! Rene perang kok mah rolingan kok gelem. Wonten dawuh man. Arep maju perang. Nggih. Mungsuhe sinten man? Mungsuhe Setyaki. Waduh. Setyaki. Heeh. Tetanding kula. Kowe njaluk musuh sapa? Liyane Setyaki man. Liyane Setyaki ning Gatotkaca. Lah niku tandingmu. Dede. Banjur karepmu piye arep maju perang? Maju. Tenan maju. Nek maju perang ditantang sike. Setyaki man. Heeh. Siapa lu gak mriki? Ya. Tak deloke le sumbarmu kaya ngapa ya. Gagi tak rungokke saka kene. Setyaki. Citraksana paran.
raksa. Iki sedu. Sing tenanan sih. Orang barat maju rene. Kowe apa kira wani nandingi aku? Kan biyen Setyaki ra tau wedi karo Citraksi. Ayo. Nek arep pecah ndasmu putung balungmu maju rene. Kelakon mati dene aku kowe. Setan iki ora. Wong tuwae kok didoni. Rumangsane apa? Anggepe aku ki wong nomor 2 ning negaraku kowe. Karo bayas-bayas ming do didoni. Ayo. Sestyaki amuk legane atiku. Oh, ora kena. Lah menungso ora tatangan. Dur, kuwi apa Kakang Mas Jaya iki? Kowe. Oh iki. Yo kanca iki ke bejo. Ale yap. Baju je jaga yo. Yo kanca iki ke bejo. Ale yap baju je jaga yo. Ayo, wis bendes apa? Iki sak karepe dhewe ta. Wis jamu bae. Maju perang. Mungsuh siji kan. Setyaki karo Gatotkaca nek tak sawang. Waduh. Mriki. Yes. Kowe karo wong tua kok tuman senane ora. Iki ku wau kakalane Citraksi iki wau. Bang Jaja iki kula ajeng lepaske pusaka. Ya. Anggepe yo pakai kula aja. Mengke kula upahi man. Apa? Kaya randa kempling wae. Yo iki ada apa bengkong? Ning temonjo niki sing mayake keli-keli niki sing bengkong dhewe. Sing mayake mbok wedok cuma iki bengkong-bengkong iki mbok bengkong buka, mbok bengkong pecul iki apa iki. Wis ora celemungan gake iki Pak Sawang. Kuwi panah bengkong apa ya iso. Ngener mungsu. Wih aja ijo sampeyan iki kula jawake. Oh kula lari jiwa iki. Waduh. Ora titis ta liyane. Waduh. Panahku meng niku man. Oke pripun? Ndi panah nggih meng elek-elekan. Ndek gaman lha tau diopeni kok niki man. Ditinggal teng Jakarta kali sing duwe. Nah anak niki titis niki mana? Dipun mengkali ngenteni 3 kedheping peninggal mengke Setyaki mati mungsuh kula. Diare ora kowe. Senengane kok tok. Kula nek sumbar iki aja keduwuren. Bajige lek lekane panah kula nelke jajane Setyaki malah kenal cengel kula dhewe. Untunge ming mlecet. Untunge kula cah Jaya. Ah iya. Pajake damen-damen. Kula kenging lenga tolel. Pusakamu liyane isih kene. Cecek kaca. Mangcane apa? Lunggong niku. Iya. Anggepe apa? Niki man. Kuwi apa kuwi? Melcon. Lek emon dilek emon. Iki kula golek. Nah. Dipun. Mengkali ngenteni jedot mlipate Setyaki. Ini belane kok Setyaki kok. Liyane wae sing maju pulang. Nggih man, kula ndelah kok kula. Lumangcane apa? Oh nggih man, cekedhak man. Piye? Kula nek olah methuki Setyaki wong nika niku Setyaki nayakane kula jojeng olah jujul. Terus karepmu, mang tonton kelidok kula.
Durmagati ana paran. Ayo. Kowe arep gawe kisruh negara Ndrawati. Iki senopati ning Ndrawati sing ora nrimake. Anggepmu wong aku wong ora dudu wong sing belani marang negara. Iki bumi wutah gedeku kudu tak belani. Kurawa ora gelem ngluntungi gamane, ngluntung benderane apa kakon pati sirna ning tangane Setyaki. Ayo Gagi. Munia ora mung ketap-ketip. Sak geleme dhewe kaya ngono kuwi. Yo campani nyo. Sesuk meneh nek perang sing nganggo tatanan. Rumangsane apa? Iki senopati sepelek iki. Kowe arep derajatmu pikiran pati tekan kene nek gawe kisruh kana negara Ndrawati. Cekel kena pidana pati ning Praja Negara Ndrawati. Perang ki ora sanggo gaman iso apa ora? Ya iso wae kok jenengane ora. Ning anggepe apa? Rumangsamu aku wong blereng marang bondo donya. Ayo. Aja mung kowe, aja mung Dursasana, aja karo 100 Duryudana kok tekan kene. Ora-orane Setyaki wedi karo para Sata Kurawa. Ya mung apa? Ya mung sing nganggo wernatan. Iki negarane wong, dudu negaramu dhewe. Nek kowe tekan negarane wong jag-jagan kaya ngono kuwi. Anggepe jenengmu bakal elek sarta negarane bakal kisut. Sak mangke menawi Raden Durmagati mriku. Terus. Nancang aku wedi karo kowe. Menawi Raden Durmagati mboten saged kula emutaken supados kundur wonten negari Ngastina. Setyaki ingkang mboten nirimaken. Pun monggo. Ajeng kundur ajeng mapan nang negara Ndrawati kula sumanggaken. Sekecake. Ya ngono kowe nyeno pati ki ngono kowe. Ngono kaya kula wae mung do gegeden suwala tok. Anggepe temandange lah enek-enek. Man, ngapa? Mang Sawang. Nayaka negara Ndrawati kalahe kalih dit. Oh, andekno digdaya cekti kalintang jaling pelang kalih mengalut dit disogok terus iso luluh sak geleme dhewe. Rumangsane aku iso dikalahke nganggo dit. Duwite tak tampa wonge tak pateni. Anggep apa sing ora tunggale. Nah. Ngene rak lumayan. Angger Gadulojo, oh paman. Mangke satringipun bidal teng negari Ngamarta mampir outlet. Wah, Jan. Apa iki makpeng nang cilah ki mau? Lho. Jebul aku kena copet. Piye, Dur? Piye jul matamu? Anu. Rumangsane Setyaki Artasa Gedhen. Kae iki jan iso apa etok-etok luluh api-api kalah iso, api-api kalah karo Den ning ra iso. Pun man. Nanti kaya 0706. Kula pun entuk pun kula catet. Lah Kakang Durna niki pripun? Nyimpang marga kemawon Dik maneh. Ayo mundur. Halo babu. Mundur. Mundur.
Woi, lada. Woi. Saya dalu aras abyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya madya lumrang gandaning pos peta karang jwaning putyane sang twitso para mrengangan lir swaraning madu kranta anungsung sarining kembang lata yo jagatku yo dunyaku yo bandaku yo amal-amalku dhewe. Patih. Teh. Ula bocah. Ditimbali malah kemulan sarung karo dolanan HP sedekku kaya. Patih Maha Kethu. Ayo wonten dawuh sinuwun. Katon sepi kahanan kedaton negara ing Suraginaten. Nanging senajan to sepi kahanan praja negara ing Suraginaten nanging rame gumyak sartane regeng atine Prabu Bagiswara. Sapa ngentut mau? Teh, wonten dawuh. Kowe ngentut. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Walah. Kowe sesuk suwe-suwe mobilmu kursine tak bolong. Tak ganti sing marke Toto teh. Ha iki. Nyuwun pangapunten ketrucut sinuwun. Aja baleni meneh. Mboya, anu mboten-mboten. Patih Maha Kethu wonten timbalan. Mesti kowe kaget kena ngapa nggonku nganake Pasyawakan mung catur netra kelawan jeneng para Patih Maha Kethu. Yektine ngene. Apa to sababe aku ora nglumpuki sanjaning para kawula dase negara ing Suraginaten? Merga aku ora pengin ana salah siji utawa akeh kawula
Oning praja negara Sura kinatan ingkang mangerteni sartane midhanget rembuku karo kowe. Inggih. Keparengipun ngerti ote? Wis ana 3 candra genep dina iki tak itung. Yen to lumrahe aku kuwi ora telaten sartane aku ora seneng ngitungi dina, nanging gandeng iki wanci ingkang spesial. Dudu wanci lumrah sartane iki wanci ingkang gawe bombong atine Prabu Bagiswara. Mula kang saka kuwi dina tak itung genep 3 sasi ya 3 candra genep dina samengko iki. Kowe ngerti apa ora? Mboten. Ya lumrah pancen durung tak kandhani. Lumrah teh, lumrah. Kowe urung tak kandhani kowe. Lumrah. Inggih. Wah, menapa kula guyu dipun parang guyu sak karepmu. Teh, wonten dawuh. Teh, nun. Aku gandrung karo suwijining putri. Kula nggih limrah menawi paduka gandrung kalian suwijining putra kula sing ngrekoso. Dasmu kuwi. Oh, adalah. Cetha aku nek gandrung karo suwijining putri. Lho nggih. Lho la iya. Teh, nun. Aku gandrung nglawan putri ing Sungging Wana, Teh. Putri ing Sungging Wana. Ayo. Sesilipun sinten? Awit nuwun sewu, menawi putri sak jagat menika kula apal sedaya. Babagan sesile sapa aku durung mangerteni. Ya mung sasmitaning dewa ingkang wis tak tampa lumantar pasumenan nalika semana aku ngimpi diladeni dening putri ing Sungging Wana. Bayo teh pripun? Tandange teh dos pundi? Jelah. Gawe marem atiku. Iya. Durung nganti purna, durung nganti ayo to. Ana swara ingkang dumeling tanpa wujud ana ing talinganing Sang Prabu Bagiswara. Saknalika aku muring, saknalika aku muntap kamurkanku. Dewa ngganggu kesenengane wong wae. Jebul dewa paring pangandikan. Bagiswara jeneng kita kebat nggayuh kelawan putri ingkang sakmengko wis kita sumpena ingkang nalika semana ngladeni kelawan jeneng kita. Ora kejaba mung putri ing Sungging Wana. Apa to sababe dene panjenengan nuwun dawuh kelawan jeneng para merga putri kuwi nggayuh utawa nggawa ya mundi sajening kanugrahan saka para Jawata. Ya kuwi nggawa wahyu. Mula kang saka kuwi jebul tinemune kok kondange ngakeh kabar sing wis tak tampa putri Sungging Wana kuwi putrining Wahyu teh. Oh, ngaten. Putrining Wahyu sinuwun. Ayo. Oh. Kowe meneh ana iku apa ora men ao. Lah terus pundi? Paduka menika ratu Gusti kula. Menawi kula badhe anduwa dumateng parangipun Sinuwun Prabu Bagiswara tartentu kula ingkang pikantuk dosa. Jelah. Teh wonten dawuh. Ayo. Derekna panjenengan ingsun budal ana ing praja negara Sungging Wana. Lho. Menawi mekaten negaring Sungging Wana komplang. Komplang ya ben. Wong iki negara silian wae kok. Ora wuru ngomong yen aku gugur ning Palagan negara iki dienggo jak-jakan kawula ing Suragenaten. Parang paduka. Ayo derekna aku teh. Gonjang kancing langit kelap-kelap katon. Ler kencange ngalis risang mawe gandrung. Menawi ngaten prasta dawuh paduka sendika nderekaken sing karep paduka. Ayo lakati aning praja negara Sungging Wana teh monggo kula nderekaken sinuwun. Sumangga hangyo sesumbar
Wo manajere tangi ngertine wis bar gara-gara. Woi. Halo, Babu. Selah. Eka bumi dwi samatri gunung catur samudra Pancataru satbangonan Sabda Pandhita Asta Tawang Nawadewa Dasa Ratu nalika semanten lumarap nalindring sura ginaten Sang Prabu Bagiswara miwah Sang Rekyana Patih Maha Kedhu tumuju wonten para Janegaring Sungging Wana kocapa ingkang mapan wonten ing alas Rararamba nenggih Sang Jawa para ana kawan nenggan majaning Sang Keluar Semar Badra Kelurahan Petruk Kantong Bolong Kelurahan Nalagaling Sumana Kelurahan Bagong gegojekan jejekitan wonten madaring alas Rararamba